Jenenge sapa, Mbak? Rita, Pak. Rita. Umure pira? 17 tahun. 17 tahun. Wah, kayak kembang ki lagi mekar-mekar ya. Iya. Terus Mbak Rita mari ngene wangsulan apa? Uang sulanya mah begini diperkosa. Terus Ya, ini udah perkosa tuh. perkosa ya. Bisa ora nek memang bener-bener Mbak Rita diperkosa, tolong critakna kronologis kedadian sing mau bengi jadi diperkosa. Yang mah begini ya, Pak. Balik ngode jam 09.00. Terus Nang arep kodean ngenteni angkutan. terus Terus ana angkot teka. Ya. Angkotnya peteng kosong. Terus? Yang akhirnya nunggang bae. Ya gue jigi-jigi gue peteng-peteng gue yang ditikap nang busapa wong lanang. iya. Ya. Ana wong nang jero. Nah. Wong siji tok. Iya, kiye nyung kagak nang ono. Angkote peteng wong siji Peteng yang tok. ditikap. Terus yang bunyung di gue Angkote mlayune banter. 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 Nah, ki aku wis ngerti ki. Modus operandine jam 09.00 wengi angkot peteng ana wong dhewekan nang jero. Nyong ngerti ki. Siapa, Pak? Anak. Nah, nyong ngerti ki. Siki seumpamane pelakune kecekel, kepriwe? Nyung seneng. Seneng ya. Iya. Terus anak pesen ngomong apa kok mbok pelakune? Omongnya tulung mempelakune. Hmm. Nyung gelak. Mbak, jenenge diperkosa, sapa-sapa gelak. Ya udah kayak gue, Pak. Nyung gelak karena wingi sedela tok. Maksudnya Nyung pingin mandi, Pak. Tolong ya, Pak, ngomongnya ya. Ya, Pak. Ya, Pak. Tolong ngomongnya ya. Ya, Pak. Ya, Pak. Pak. Tolong ya. Kurang suwe dela mani, Pak. Pisan mani. Ya, Pak. Pak. Pak.